Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, dan tidaklah berkumpul suatu kaum di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Yatluna kitaballah, mereka membaca kitabullah. Wa yatadarasunahu bainahum, dan mereka saling mengajarkan di antara mereka kitabullah. Illa nazalat alaihimus sakinah, kecuali turun kepada mereka as-sakinah. Semoga berkumpulnya kita di malam hari ini menimbulkan kita mendapatkan sakinah, yakni ketenangan. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, rahmat meliputi kita. Wa hafathumul malaika, malaikat menaungi kita. Wa dzakarahumullahu fiman inda, Allah menyebut kita di depan makhluk yang ada di sisinya. Wa man batta'a bi amaluh lam yusri bi nasabu, barang siapa yang lambat amalnya, nasabnya tidak dapat mempercepat lambatnya amal dia tersebut. Jadi nek amale lambat, gak gelem bermajelis taklim, gak gelem belajar, gak gelem murojaah, maka gak gelem beribadah, lambat amale, nasabe apik lah, nasabe misalnya anak kiai lah atau anak ustadz lah, itu tidak bisa menolong menaikkan derajatnya dia di atas keterlambatan amalnya tersebut. Karena apa, derajat di sisi Allah itu apa? Inna akramakum indallahi atqakum. Jadi yang paling dekat dengan Allah, derajat yang paling tinggi orang-orang yang bertakwa. Meskipun nasabnya apik, nek gak bertakwa yo derajatnya rendah. Mulane nasab itu nanti di sini ada pembahasan tentang nasab, yakni mencela nasab. Dilarang kita mencela nasab dan dilarang berbangga-bangga dengan nasab, dengan nenek moyang itu di antara ini. Kemarin bab tentang tanjim, masalah ilmu perbintangan apakah boleh atau tidak. Ternyata ada yang boleh, yakni ilmu astronomi. Ini astrologi, mempelajari dengan zodiak dan letak-letak bintang untuk meramal, itu haram. Tapi ini astronomi, sebagaimana termasuk diantaranya tinggu perkiraan cuaca bareng niku, maka itu dibolehkan, karena itu ilmiah. Perkiraan cuaca ilmiah, mulane munine apa, perkiraan cuaca mergo ilmiah. Itu sebagaimana misalnya air dari suatu dam, dam misalnya nunjukkan, ketika dibuka dam memang kan terus milih. Lah milihnya air ini dihitung, misalnya berapa kilo per jam. Nah ternyata apa itu berapa kilo per jam, sehingga dihitung, setelah dihitung kira-kira sampai Bangilan ini jam sekian. Nah itu jenenge perkiraan. Mulane ahli-ahli astronomi yang perkiraan cuaca itu dia menghitung laju angin itu juga dihitung, sehingga itu boleh karena perkiraan cuaca. Sebagaimana ilmiah bisa diilmiahkan. Tapi seandainya itu hanya perkiraan, seandainya Allah menghentikan gak jadi tok kono, terusan anginnya berhenti, yo gak jadi. Mulane perkiraan cuaca kadang terjadi, kadang
tidak, dan itu dibolehkan. Adapun ilmu yang lainnya yakni astrologi maka itu haram ya, sebagaimana yang kita bahas kemarin. Sekarang masih masalah bintang ya. Yakni babu maja fil istisqa'i bil anwa ya. Utawi bab mertelan perkara jakang teko apa ma ya. Fil istisqa'i ing dalem masalah menyandarkan hujan bil anwa nggih kelawan bintang-bintang nggih. Anwa iku jamak nggih. Mufrate naun nggih. Dadi ning kono terus menisbatkan hujan dengan garis orbit bintang-bintang nggih. Nah, itu tidak dibolehkan nggih. Kita diberi hujan karena bintang ini, karena bintang itu. Nah, itu tidak boleh nggih. Ya, menyandarkan kepada bintang-bintang nggih. Sebagaimana juga kenapa menyandarkan pada bintang tidak boleh? Karena bintang ini tidaklah dijadikan Allah sebagai sebab. Tidak dijadikan sebagai sebab. Jadi ketika sesuatu itu tidak dijadikan sebagai sebab, kok seseorang hamba itu menjadikan itu sebagai sebab bintang ini turun hujan misalkan, maka dia jatuh kepada syirik asghar, yakni kufur cilik. Kenapa kufur cilik? Karena perantara menuju kufur gede. Ya, ketika dia meyakini benar-benar bintang itulah yang bisa menurunkan hujan, timbulnya bintang itulah yang memang benar-benar menurunkan hujan, maka dia jadi syirik akbar, jadi kufur gede. Menjadikan sesuatu yang tidak dijadikan sebab oleh syariat, ia menjadikan sebab. Sebagaimana misalnya jualan DE nganggo akik, ya nah, akik. Gara-gara akik iki jualanku laris. Misalnya kan ngono. Karena akik ini tidak dijadikan Allah sebagai sebab. Seandainya dia dengan sebab akik ini jualanku laris, maka dia jatuh kepada syirik asghar. Tapi nek dia dengan sebab nggih warung kursi sing teko akeh, misalnya laris, maka tidak jatuh kepada syirik asghar karena bersihnya ini secara ilmiah memang menjadi sebab nggih. Orang suka datang ke situ. Bedanya di situ nggih. Jadi ada sesuatu yang memang dijadikan Allah sebagai sebab, dan ada sesuatu yang dijadikan sebab oleh hamba Allah tapi sebenarnya tidak dijadikan sebab oleh Allah secara syariat. Nah, sampean gara-gara aku mang gembol keris selamat aku kecelakaan lah ora babak belas. Nah kan ngono. Nggih, padahal sebenarnya dia diselamatkan Allah bukan karena sebab keris tersebut. Jadi Allah tidak menjadikan sebab, sehingga nek dia saya meyakini sebagai sebab, maka jatuhnya syirik asghar, tidak sampai keluar dari Islam. Itu perlu diketahui nggih. Jadi menisbatkan hujan kepada bintangnya juga syirik, juga kekufuran di dalam bab ini, cuma tidak sampai kepada syirik akbar sehingga tidak keluar dari Islam. Wa qaulillahi ta'ala lan ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala. Wa taj'aluna lan dadiake sapa wong akeh sapa sira kabeh rizqakum ing rezekine sira kabeh annakum satemene sira kabeh kudu kadzibuna nggorake sapa sira kabeh. Iki surat Al-Waqiah, nanti ada di belakang ya hadis tentang ini bahwasanya orang-orang yang diberi hujan nggih. Hujan itu termasuk rezeki, yakni diberi rezeki, gak hujan tok, diberi rezeki hujan ning nggone masalah surat Al-Waqiah ini apa iku turune surat Al-Waqiah ini berkenaan dengan orang-orang yang menisbatkan hujan tersebut kepada bintang, yakni kalian diberi rezeki terusan kalian mendustakan Allah Subhanahu wa taala. Nanti di belakang kitab tafsir. Jadi wong dikei rezeki iku iso dadi malah kufur nek salah menisbatkan ya. Menisbatkan saja iku wis dadi kufur ya. Nek cara apa iku kadang rumah tangga bareng kadang bahaya yang ngono, kadang wong wedok mergawe ternyata penggaweane lancar, sing lanang mergawe gak lancar. Yo kadang-kadang iso ae wong wedok mang dadi kufur nikmat. Sehingga dekne apa iku wani mbek bojone. Iku juga musibah. Dadi kenikmatan kadang-kadang menimbulkan musibah nek dekne gak menimpa kepada orang yang soleh. Sebagaimana Ibnu Mas'ud kan istrinya Ibnu Mas'ud melarat. Istrinya kaya. Tapi Ibnu Mas'ud itu melarat, tapi tidaklah menjadi problem keluarga. Karena apa? Karena istrinya Ibnu Mas'ud itu orang yang soleh. Ibnu Mas'ud itu kan seorang ulama, istrinya seorang yang soleh. Jadi apa itu ulama. Jadi kita itu ditakdirkan masing-masing ya. Kadang sahabat sendiri juga seperti itu nggih. Sahabat itu ono sing dadi ulama. Contohnya Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas, Ibnu Umar nggih. Iku melane aku ngantek gawe kunyah sini Ibnu Adnan. Iku dulu sebenarnya kula niku mboten pinter sebenarnya nggih, ngaji biasa mawon tengene ustaz.
apa jenenge niku privat ngoten niku mawon asline nggih. Tapi karena diajak teman-teman belajar sehingga ngajar di rumah, terus akhirnya ngajar di masjid, terus akhirnya sampai ke sini, akhirnya sampai ke Jatirogo. Iku sebenarnya kula tak critakno bola-bali asline seneng dhewean kula niku. Dadi cara apa Pak niku? Nah iku. Terus akhirnya kula dijak nggih, kawitane kula berkuliah Ibnu Adnan sebenarnya kula kepengin nggih ana sejarah kula kepengin kaya sahabate Nabi sing duwe kunyah Ibnu nggih. Dadi Ibnu Mas'ud, Ibnu Umar kula terobsesi dengan niku sebenarnya nggih. Jadi pertama kula kenal sunnah kula nggadah kunyah niku Abu Abdullah. Nggih. Terus kemudian mempunyai anak dipanggil Abu Najiyah, anak kula Firqatun Najiyah. Terus kemudian dua anak laki-laki Ayub dipanggil orang Abu Ayub. Terus kemudian waktu itu kula nyervis lampu. Kula nyervis lampu. Tak dono sejarahe kunyah Ibnu Adnan. Kula niku nyervis lampu tak jenakno apa lampu kuwi. Terus bapak kula kan Adnan, kula terprosesi mbek para ulama nggih. Kula kasih nama Ibnu Adnan. Dari pertama itu Ibnu Adnan yang resmi kula membuat sendiri kunyah Ibnu Adnan nggih. Ibnu Adnan. Terus kemudian ternyata dengan kunyah tersebut nggih, ternyata Allah takdirkan kanca-kanca malah ngajak ngaji. Mungkin di situ mergo sahabat Nabi ku ono sing dadi ulama. Ono sing gak ulama, panglima perang sinten? Khalid bin Walid. Sampean gak ngarah tahu ketemu ceritanya Khalid bin Walid itu ulama, para sahabat tidak. Khalid bin Walid itu panglima perang, mereka dalam porsi masing-masing. Lho Khalid bin Walid itu gak ono sampean kula maca hadis selama iki sampai hadis redusin dan lain sebagainya itu gak ono ceritane an Khalid bin Walid, mboten wonten. Padahal sahabatnya Nabi yang mulia. Heeh, mboten enten nek wonten kula disanjangi. Nggih, mergo memang porsinya itu masing-masing memang. Ternyata memang seperti itu nggih. Dadi mulane di antara ulama sahabat Ibnu Mas'ud, Ibnu Umar nggih. Sinten Ibnu Mas'ud, Ibnu Umar, Ibnu Abbas iku ulama nggih. Terusan di antaranya perawi hadis nggih. Abu Hurairah nggih. Iku perawi hadis nggih. Jadi itu ternyata memang Allah menempatkan. Makanya kemarin tak bahas itu sebagaimana Uwais Al-Qarni, ternyata Uwais Al-Qarni bukan seorang ulama yang mengajar, tapi dia dijadikan contoh sebagai orang yang berbakti kepada orang tua dan dia dimuliakan Allah sebagai pembesar tabi'in gitu. Itu karena dia berbakti kepada orang tua dan menjadikan percontohan untuk seluruh umat. Itu bukan pilihan, memang dipilih oleh Allah dijadikan orang yang seperti itu. Jadi Allah memilih ini dijadikan ulama, ini dijadikan panglima perang, ini dijadikan agnia, orang kaya. Ini dijadikan orang yang dermawan, itu Allah yang menjadikan. Sedangkan keinginan kita misalnya mondono anak-anakku menjadi ustadz, belum tentu. Pinterlah belum tentu jadi ustadz. Mergo apa sing dadekno iku nanti Allah Subhanahu wa taala ning porsine masing-masing. Bahkan kula ketemu iku tiyang sing lebih pinter timbang karo kula, ora ana papane kula niku. Tapi malah mboten tampil, Pak. Kan ngoten mboten tampil. Nek kula malah ilmune sing saithik sebenarnya iki. Jadi yuk diamalkan, diajarkan ke keluarga kan bisa. Wallahu alam, memang pilihan sebagaimana sahabat Nabi yang tidak mengajarkan, tidak tampil seperti Khalid bin Walid kan punya ilmu mereka. Beliau itu bersama Rasulullah pasti mempunyai riwayat-riwayat dari Rasulullah soalnya kenyataannya tidak menyampaikan. Kan katanya tidak menyampaikan gitu. Tapi tidak menyampaikannya ini karena ada sahabat-sahabat Nabi sudah menyampaikan dan porsinya masing-masing itu tidak ada masalah. Jadi kita itu pada porsi masing-masing. Kadang sing teko itu lebih pinter timbang karo kula asline nggih. Ya, tapi kita melane memang saling mengajarkan sebenarnya, saling mengingatkan gitu. Wa Nabi Malik Al-Asy'ari. Dene Abu Malik Al-Asy'ari radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol. Satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Arbaun utai perkara papat fi ummati ing dalam umat ingsun min amril jahiliyah itu termasuk setengah sangking perkara jahiliyah. Perkara jahiliyah itu banyak, agak kur papat tok niki nggih. Jadi di antarane perkara jahiliyah iku tabarruj. Iku sing paling penting saiki iku sampeyan nek duwe bojo, duwe anak wedok iku diperhatekno apakah mereka tabarruj napa mboten. Tabarruj di antara tabarruj itu nek wong wedok di antara tabarruj itu keluar sing jarang diketahui ya, keluar dengan pakai kerudung segitiga disampai sempetno ning nggone kuping. Wonten. Iku termasuk menurut para ulama termasuk kategori tabarruj. Akeh ngene desa-desa. Lah iku nek gak diterangno wong gak paham, itu termasuk tabarruj haram hukumnya. Iya kan ning desa-desa kan kudung saiki ta disempetno kene nggih. Ngerti nggih?
Nah, iku dieling-eling niku. Nek ning jero omah gak apa-apa, ning ngawur keluarga dhewe nek digawa metu, maka dia termasuk kategori tabarruj. Muga ngetokno perhiasane kan ngoten. Ditutupi saithik tok. Ditutupi saithik tok. Iku termasuk tabarruj. Termasuk apa iku perkara jahiliyah. Banyak perkara jahiliyah. Layat rukunahunna nggih. Ora bakal ninggalno sapa umat ingsun hunna ing 4 perkara jahiliyah mau nggih. Jadi 4 tadi tidak akan ditinggalkan oleh Nabi Muhammad SAW, akan selalu ada nggih. Akan selalu ada di kalangan umat Muhammad. Bahkan mungkin di kalangan kita nggih. Bahkan mungkin di kalangan kita ketika kita belum ngerti ilmunya wis ngerti nanti dihilangkan nggih. Sing nomor 1 yaiku rupane perkara papat mau al-fakhru bil asab. Bangga ning gone nenek moyang, membanggakan nenek moyang. Nggih. Atau juga diartikan oleh para ulama bangga dengan kedudukan. Ada 2 makna nggih. Bangga dengan kedudukan termasuk perkara jahiliyah, sampean duwe kedudukan yang tinggi di masyarakat terus sampean bangga, itu termasuk perkara jahiliyah yang tercela nggih. Karena itu termasuk kesombongan nggih. Jadi ning kene bahkan iki membanggakan nenek moyang mbah-mbah biyen wong top misalnya. Mbah biyen wong top, nasabe apik. Gak boleh kita berbangga-bangga dengan nasab nenek moyang. Nenek moyang wong top, dia akhirnya bangga menyombongkan nenek moyang. Wah, aku lho keturunannya Joko Tingkir misalnya ngono. Joko Tingkir ngombe dawet terusan. Nggih, keturunannya Joko Tingkir. Nggih. Jadi nggih, Joko Tingkir terus tok nggone Mbah Abdul Jabbar nggih. Terus kula nate nelusuri silsilah ternyata juga tok kula ternyata ngono lho. Tapi mboten berbangga-bangga kula. Nggih, nate nelusuri juga kula tapi ternyata tok juga nek kang Mbah Jabar tok kula niku sampun ke-8 insyaallah nggih. Sing wonten silsilah riyen niku, tapi mboten kula openi. Muga engko mbak nek diterus-terusno. Muga kula enten nggih, kula gadah kenalan kula nate riyen dolan ning Surabaya nggih. Kemaleman nginep temahe koncone kanca kula, ternyata di situ dia mempunyai silsilah Sunan sapa ngoten nggih. Sunan nampel juga Sunan sinten ngoten enten silsilah niku. Ternyata ning kono iku ditemplekno dienggo senjata. Dek ning kono megok turunane Sunan iki dihormati wong, Pak. Jadi akhirnya dihormati wong dadi tokoh. Ternyata ngomong kan ngobrol banyak tak rungono, ternyata dekne iku sombong ternyata. Sombonge ngeten. Saking sombonge dhek rumangsa di apa? Ditokohno nggih. Akhire dhekne iku ape mbangun omah wae wong sing ngaji iki dhewekane sitok-sitok. Aku sesuk ape mbangun omah terus ana sing nggawa semen, terus ana sing nggawa wedi. Omahe dadi perkara ngono ku, Pak. Dadi nodong murite, Pak. Ora wani muga dhek keturunane wali jare. Ngoten. Dadi dimanfaatno, dia memanfaatkan keturunan nggih. Nek wong-wong ning gone umate wong sebelah sing ngono iku atik roh iku keturunane misale wali sapa nek ngurmati kan rawani bantah, Pak. Gak wani bantah. Dhek berat lah gak wani bantah. Ke bagian semen, ke bagian pasir nu teko nggo semen nggo pasir. Gak wani bantah, Pak. Aku tak rungono wae aku nginep ning kono wong kancane-kancaku nggih masalah iki. Kancane-kancaku nggih. Iku cerita nggih. Dadi memang orang-orang sing wis fanatisme dengan apa iku ajaran yang seperti itu biasanya dia tidak akan berani membantah di kono wae budal kan. Ternyata dia memanfaatkan ya. Terus wata'nu fil ansab ya. Sing nomor loro mencela nasab. Jadi mencela nasab ada 2 nggih. Sing nomor 1 mencela nasabnya sendiri, sing nomor 2 mencela nasab orang lain. Sampean misalnya mencela nasab orang lain ya. Mencela nasab orang lain misalnya ana wong ku belajar. Nasabe elek, gak anake ustad, gak anake kiai, moro-moro bareng belajar ternyata pinter terus ngulang ngaji nggawe pondok. Sing maune nasabe kiai iku sapa nggawe pondok iku? Kan ngoten ya. Iku sapa nggawe pondok iku? Dia yang jenenge mencela nasab, bisa mencela nasab orang lain. Kenapa kita enggak boleh mencela nasab? Karena nasab itu kita tidak bisa milih, iku takdiri Allah Subhanahu wa taala, gak bisa milih. Dan nasab itu wis dicontohno Allah, ana wong sing nasabe apik dadi wong kafir, nggih. Ana wong sing nasabe elek malah dadi wong
mukmin. Contohnya sapa? Contohnya diantane Salman Al Farisi, gak wong Arab malahan. Wong Paris tapi beriman mbek ning gone Rasulullah akhirnya dadi sahabat Nabi dadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Sing nasabe apik sapa? Abu Lahab. Nggih. Abu Lahab nggih. Abu Lahab itu bin Abdul Muthalib. Oh, pamane Rasulullah SAW nek diterusno tok Nabi Ismail tok Nabi Ibrahim. Tapi karena tidak beriman ternyata meskipun nasabe elek dia kafir nggih. Bahkan dinas ning gone surat Al-Lahab, ya nama aslinya itu Abdul Uzza, nggih. Abdul nggih. Meskipun nasabnya baik nggih. Nah, ketika dia tidak beriman, maka dia tidak dianggap nggih. Mulane kita harus berjuang masalah nasab. Sampean nasabe elek lah ojo apa? Ojo jenenge ya, ojo putus asa. Mergo apa memang biasane nggih, biasane wong nek bapak-bapake bodho, nasabe elek iku ulangane angel. Nggih to? Biasanya yo nurun bodhone angel diulang. Tapi sampean ketika angel diulang, sampean tetap harus terus ngaji, mergo apa? Memperbaiki nasab. Ngene sampean wis nasabe wis dadi wong apik, wong pinter, wong soleh, nggih. Bapake padahal misalnya PKI misalnya, bapake PKI lah ojo. Mulane kadang ngecap nek bapake PKI anak yo PKI ku kleru. Iku jenenge mencela nasab. Sapa sing pengen dilahirno saka wong PKI misalnya. Sapa sing pengen dilahirno sing bapake kafir. Iku mergo apa takdire Allah gak iso milih. Nggih, sampean gak iso milih pengen dadi anake sapa gitu. Nah, iku sampean harus berjuang misalnya bodho iku piye yo? Bodho iku ana sing memang dari awal iku gawan dari cilik memang ulangane angel. Tapi ana kisah nggih, ana kisah iku murid Imam Syafi'i iku bodho. Bodhone ra kaprah. Sampean paling diulang pisan pindho paham nggih. Ping 3 paham. Murid Imam Syafi'i diterangno misalnya sampai ping 39 gak paham. Jenenge Rabi bin Sulaiman. Rabi bin Sulaiman murid Imam Syafi'i ketika ning halaqah iki kabeh diulang diterangno ditakoki apakah sudah paham nggih? Fahimtum sing sita mang jawab dereng paham. Diterangno neh karo Imam Syafi'i ditakoki wis paham? Dereng paham. Diterangno neh karo Imam Syafi'i ditakoki wis paham? Urung paham. Sampai ping 39 nerangno Imam Syafi'i. Saking sabare Imam Syafi'i bareng ditelangno wis ping wae gak paham, akhirnya Rabi bin Sulaiman iki akhirnya metu ke majelis. Iku sampean mosok ana wong saiki sing didele ngantek ngono iku. Mboten mulane wis sepuh lah kaya Pak Harjito, kaya Pak Iku wis sepuh lah iku asline nek gelem belajar pasti bisa. Pasti bisa. Ya kula nggih tesih belajar wong kula asline tesih bodho nggih. Cara ning kajianku wong ngaji ku suwe malah rasa bodho sing gak ngerti mergo saya akeh. Ngono. Tapi nek gak tau ngaji malah pinter. Rumangsa wis ngerti reno-reno. Nggih ya. Nah, memang ngono. Ya akhirnya sinten Rabi bin Sulaiman akhirnya metu ke majelis, meneng-meneng langsung metu. Mergo dhek sungkan jengkelno gurune metu. Padahal Imam Syafi'i gak jengkel, bareng metu setelah majelis digoleki Rabi gak ono terusan ternyata metu mulai diceluk karo Imam Syafi'i. Diceluk wedi asline celuk mungkin sampai diseneni nek wong saiki bocah goblok lak ngono ya. Gak oleh goblok-goblokno iku. Akhire Rabi iku mau Rabi bin Sulaiman memang datang ning Imam Syafi'i wis kowe nggih engko marane mahku. Yakni apa diulang ngaji privat, ora dibarengno kanca-kancane. Kan nalare kurang dhewe yo didhewekno. Diulang nang omah. Tuwa kontenan nggone griyane Imam Syafi'i diulang. Diulang, Imam Syafi'i takoki wis paham urung. Wis privat niku wis privat niku. Wis paham urung. Wis paham urung. Terus akhirnya wahai Rabi nggih iso ku ngulang sampean nerangno ki ya mukur ngene iki tok dari Imam Syafi'i nggih. Mergo apa sing duwe ilmu ku Allah, sing ngekeki ilmu Allah jare Imam Syafi'i. Hei Rabi, kowe mendekato ning gone Allah, bertakwa ning gone Allah, ndonga njaluk ning gone Allah dikei ilmu. Mulane ning kono apa? Iya, wattaqullah wa yu'allimukumullah nggih. Takwa ning gone Allah sampean diajari Allah. Jadi ternyata kuncine ilmu takwa nggih. Kunci ilmu takwane sampean memang ditakdir dari awal wis dedel bertakwa ning gone Allah. Engko ana wong ditakdir dari awal wis cerdas, dari awal ana sing
dedel. Jadi gak ono. Ternyata setelah dia bertakwa kepada Allah, Rabi wedi ning gone Allah, beribadah tenanan, bermunajat kepada Allah, minta ilmu, ternyata menjadi murid senior Imam Syafi'i. Jadi ahli hadis, jadi ulama fikih iku Rabi bin Sulaiman. Akeh kasus ngoten niku kaya sinten Imam ahli nahwu Al-Kisai. Iku anggo semangate kita semua nggih. Al-Kisai iku bingung perkara belajar nahwu gak paham-paham. Nah kula mawon nggih setengah paham asline, gak paham tenanan. Muga kula belajar ping bolak-balik mulai ge biyen isih MTS wis belajar nahwu nggih. Tamak ngapalno ngantek 250 bait sampai alfiyah oleh 250 bait tapi gak roh karepe kula. Gak roh karepe tenan gak roh karepe. Apal tok. Apal tok nggih. Kula rada ngertine iki pas ketika privat ning gone omahe ustaz iki rada ngerti kula. Iku rada ngerti dikon praktek maca ngoten niku. Kon praktek maca kitab ngene karo ustazku iku rada ngertine niku kaitane kula. Wis tuwek niki mah rada ngertine kawitane. Mulai ge biyen apal sampai 500 bait kula niku mboten ngertos karepe. 500 bait 500 larik niku lho. Nggih, enten andumane kan imriti kan 250, alfiyah iku 1000 bait. Lah alfiyah kula apal namung 250 bait. Riyen niku. Tapi apal gak roh karepe. Gak roh prakteke kan ngoten. Nggih. Akhire Imam Al-Kisai ku ketika bingung perkara ngaji gak paham-paham. Imam Al-Kisai ku roh semut itu nggawa pakanan. Digawa munggah dinding, ceblok pakanane mu. Lah semut itu nggawa pakanan gede pakanane sing digawa lembek semute. Jadi sesuatu yang berat digawa ning dinding ceblok, angger ceblok dicukukne diawasi karo Imam Al-Kisai. Digawa menundun. Akhire tok dhuwur tok nggone omahe. Terus Imam Al-Kisai wong semut ae nggawa sing abote ngono wae kasil. Mosok aku belajar nahwu gak iso. Akhirnya dia bersungguh-sungguh belajar terus akhirnya jadi ulama ahli nahwu. Ahli gak terima iso, ahli. Ahli. Kita iku kalah apane? Kalah usahane nggih. Bar ngaji paling leha-leha, gak pernah ngapalno, gak pernah murojaah kan ngoten asline. Ya, mekae kita tetep kalah ngoten nggih. Tapi alhamdulillah isih diamalno nggih. Sing penting iku ngamalno nggih pertama niku. Ngamal iku kanggo semangat nggih. Dadi ana Imam Rabi bin Sulaiman, ana Imam Al-Kisai. Sampeyan kudu semangat belajar nggih. Susah angel belajar nahwu sore angel ora kaprah. Ana wong muni gampang asline mbujuki. Cara mudah praktis untuk bisa bahasa Arab iku mbujuki asline. Jajal ngene iku 3 jam bisa bahasa Arab. Yo. Apa iku 40 jam bisa baca kitab. Niku mono mukur ngekeki angin segar tok. Sampeyan terjuni bisa bertahun-tahun niku. Nggih, bisa bertahun-tahun ngoten iki. Tapi memang kudu sungguh-sungguh nek cara ning ngene sairane Imam Syafi'i watuli zamani, panjang zamane. Zamane wong belajar kudu panjang. Mulane belajar sampai mati. Gak kaya ibu-ibu sing disindir karo ibu. Nika nggih, belajar sampai kapan? Belajar wae anake terus piye iku. Nah, iku hasilnya belajar sampai mati. Ora sampai kapan sampai mati. Ya, seandainya pun gak wis belajar kok gak iso, dengan datang itu saja sudah dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Iman nggih, sudah datang saja sudah dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Nah? Sudah. Dulu sudah ada. Saya kan sedikit baca kadang DKI cuplikan ketika ada mubtada kemudian ada khobar sebagai kunci. Nggih. Memang aslinya ya? Harus ketika ada mubtada harus ada khobar cari mubtadanya, harus seperti itu kan. Iku rangkaian memang. Ada kalimat idza ketika mesti ada mongkone. Nggih, jawab. Ya pasti harus dicari terus. Ono kata kerja harus ada yang mengerja, dicari terus. Nek gak ketemu harus ketemu kan ngoten. Memang seperti itu. Nah, itu bagi orang yang sudah belajar tahu nggih. Jangan Abidin kae wis ngerti ngono. Iya, harus iku nggih. Memang seperti itu, sudah ada itu nggih. Dan rumusan itu diambil dari hadis dan Al-Qur'an kan seperti itu. Ya nek carane bahasa Indonesia ana subjek, ana predikat ngoten niku lho nggih. Ada objek dan lain sebagainya nggih. Kalau bahasa siakul kalamnya untuk kelanjutan. Jadi wong nasabe apik lah nek gak bertakwa, mulane termasuk diantarane iku sapa neh Mang Abu Lahab nggih. Terus ana neh iku Kan'an nggih. Mulane Kan'an niku
meskipun dekne iku secara nasabe anake Nabi Nuh, tapi secara syariat dia tidak dikatakan anake Nabi Nuh. Mulane cara mati Nabi Nuh cara meninggal tekanan gak oleh warisan misalnya kan ngono. Mulane nek ana anake wong Islam kafir kan gak entuk warisan, gak dianggap secara syariat. Mulane ning gone Al-Qur'an iku ya Nuhu innahu laisa min ahlik. Wahai Nuh, kanane bukan keluargamu nggih. Innahu amalun ghairu sholeh, dia tidak beramal soleh, yakni tidak bertakwa. Sebagaimana Nabi Muhammad juga inna auliyai al-muttaqun, sesungguhnya keluargaku adalah orang-orang yang bertakwa. Bahkan apa itu ahlul bait Nabi ketika tidak bertakwa tidak diakui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk apa itu dakhanuha min tahti qadamai rajulin min ahli baiti yazumu annahu minni. Jadi ada fitnah itu yang terjadi dari hasil sepak terjang ahli bait Nabi Muhammad SAW, yakni keluarganya Nabi Muhammad SAW. Keluarganya Nabi Muhammad itu mengaku bahwa dia termasuk dari Nabi Muhammad SAW. Jadi Nabi Muhammad walaisa minni, dia tidak dari golonganku, jadi Nabi Muhammad. Innama auliyai al-muttaqun, sesungguhnya keluargaku adalah orang-orang yang bertakwa. Sehingga ulama yang ngarani bahwa semua orang yang bertakwa itu adalah keluarganya Nabi Muhammad SAW. Itu pendapat yang lemah cuma masih bisa dipakai dalil nih. Jadi kita keluarganya Nabi Muhammad SAW, mulane dulurem sapa wong Islam kan ngoten. Makanya kita masih keluarga di dalam apa Islam kan ngoten. Dan kita itu memang harus nggih, masalah nasab harus benar-benar diperbaiki. Jangankan kita nggih, sing wis kenal ngaji nggih. Malinge pengen anake dadi wong apik. Meneh kok kita, kula iku pernah ngertos pas teng peken niku nggih, ana seorang pelacur. Pelacur, Pak. Kula ngerti niku pelacur mergo wis terkenal dia itu pelacur nih. Ono pelacur nggih. Bareng dalam suatu waktu pernah komunikasi kalih kula nggih teng peken niku. Ternyata aku ngene lah, Mas. Anakku tak pengen kaya aku. Ngono. Nggih, aku ngene lah anakku tak pengen kaya aku. Tak kongkon dadi wong apik, tak kongkon dadi wong Islam sing apik. Saiki tak pondokno. Ngono malah pelacur niku, Pak. Saiki tak pondokno terus anakku iki nggih gak tahu metu mbek wong lanang, tak penging. Pokoke awas tenan nggih metu mbek wong lanang. Jadi padahal dia ini pelacur. Pelacure pengen anake dadi wong saleh, tapi ku yo rada keliru. Nek pengen dadi wong saleh mestine dhek tobat sik dadi wong saleh, insyaallah anake dadi wong saleh. Mergo secara sunatullah anake wong saleh iku yo saleh. Secara sunatullah nggih. Anake wong jahat ya jahat secara sunatullah, tapi ana pengecualian mau ya. Di antaranya anake wong soleh, anake Nabi Nuh tekanan mau di antaranya kan ngono. Iku pengecualian nggih. Hanya beberapa sebagai contoh dari Allah Subhanahu. Tapi secara sunatullah nek sampean pengen anake soleh, sampean soleh dhisik. Mulane tak kandhani nek sampean pengen anake hafal Al-Qur'an, ngapalno Al-Qur'an sik meskipun gak sampai hafal tapi berusaha. Nek pengen ngoten terus, nek pengen bojone sampean soleh, solehah, sampean kudu soleh dhisik. Mulane nek sampean duwe bojo kok mbrengkel wani wong lanang wae iku bisa jadi sampean wae sing rungso saleh. Mergo sunatullah nek bojone wong saleh iku saleh. Sunatullah lho nggih. Ana siji loro tok dienggo percontohan. Iku pun para ulama, para nabi. Sing kan kita mungkin masuk sing umum. Nek kita saleh insyaallah bojone saleh. Mulane ketika sampean kok bojoku kok wani ambek aku, sampean wae sing merek ning gone Allah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bisa jadi sampean iki sing trae urung saleh. Mulane bisa nggih. Nggih. Jadi nek bojo mbok jak iku penting, iku sunatullah, iku menjadi hukum. Kaya nek ana mendung, ana udan itu bisa dipakai dalil, tapi tidak semua mendung pasti hujan. Jadi nek saleh iki ada kepastian bahwa bojo melok salehah. Tapi nek kan ngono karek katut-katutan tok le. Katut-katutan tok. Wong iku nek wis dijodhokno, wis nikah. Nek sing wedok mau nek elek, sing lanang apik, iku mestine ana sing katut salah siji. Mbah sing lanang katut elek, mbah sing wedok katut apik. Kan ngoten. Ya mergo apa? Mergo gak mungkin harus kufu sama wong apik ambek wong apik, wong elek ambek wong elek masalahe ning gone Al-Qur'an kan ngoten nggih. Wong apik ambek wong iman ambek wong iman, wong apik ambek wong apik, wong elek ambek wong elek. Kok ternyata gak ono sing gelem katut. Blas gak ono sing gelem katut. Biasanya Allah menjadikan dia dipisah. Terus nikah neh sing apik nikah oleh wong apik, sing elek nikah oleh wong elek. Iku sunatullah nggih. Sunatullah iki kena dienggo pegangan untuk kita apa memonitor kehidupan kita. Anakku kok nakal, ya sampeyan sing bertakwa ning gone Allah. Insyaallah anakmu kok gak nakal. Terus kita berdoa kepada Allah, coba bedheti wae. Nggih, bojomu ya coba seneni wae malah tambah nemen.
Meneh ke mangkel. Meneh sampean mangkel mbek bojone malah tambah nemen. Mergo apa sampean nek mangkel mbek bojone sampean dilaknat malaikat, iya. Lha wong dilaknat apa kok apik dadi apik kan gak ngarah dadi apik. Kowe mangkelem terus wae. Ya kan ngoten. Dadi sebenarnya sing memperbaiki diri ku sing lanang dulu nggih. Sing wedok ya ngono, tapi nek kanggo wong wedoke nek pengen duwe bojo lanang, duwe bojone saleh, dhek kudu dadi salehah sama seperti itu nggih. Jadi iku penting kunci niku nggih. Kunci sunatullah iku kunci nggih. Muga ora nek mung aku wis saleh kok bojoku elek trae iku aja ora ngono berarti sampean niku ujub nggih. Ujub. Rumangsa dadi kaya Nabi Nuh misale. Anakku numakallah asline aku wis saleh. Rumangsa kaya Nabi Nuh iku jenenge ujub. Kowe harus ngreyangi dhewe. Oh, berarti aku mungkin urung dadi wong saleh. Berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala ngoten. Niku nek cara kula ngoten. Watta'nu fil ansab nggih, mencela nasab nggih. Padha wae iki mang sampean mencela nasabe wong dhewe anake PKI ndak ape dadi apa, nek sinau bereng misalnya, nek belajar bereng sama dengan sampean mencela nasab. Ning kene termasuk perkara jahiliyah dan termasuk berdosa. Karena apa? Sama saja sampean niku mencela nasabe sampean sendiri termasuk tidak menerima takdir dari Allah Subhanahu wa taala. Wal istisqa bin nujum iki dalile nggih. Istisqa napa? Menisbatkan hujan nggih bin nujum kelawan bintang. Nisbatno hujan ning bintang nggih. Iku juga termasuk perkara jahiliyah wan niyahah. Niyahah iku meratapi mayit nggih. Nggih, menate waqala lan ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annaihatu utahe wong wedok sing meratapi mayit nggih. Meratapi musibah nggih. Idza lam tatub nggih, lamun ora tobat sapa annaihah mau qabla mautiha ing dalem sadurunge meninggali annaihah tuqamu mongko den bangkitake sapa annaihah yaumal kiamati ing dalem dina kiamat wa alaiha lan iku ing ngatasé annaihah sirbalun utai pakaian, yakni pakaian bawah sirbal itu pakaian bawah min kotironin saking cairan tembogo. Jadi sampeyan pakaian bawah cairan tembogo. Cairan tembogo panasnya kok cairan tembogo membentuk pakaian. Wong aku nyolder lampu ketutusan soldere panasen. Ini cairan tembogo dienggo pakaian. Wa dzir'un lan dzir'un niku baju pelapis semacam baju besi perang nggih. Yakni semacam rompi atau mantel baju perang niku nggih. Wa dzir'un min jarobin saking penyakit kulit. Baju perang gak model ngene-ngene rangkaian niku. Dadi awake penyakitan kulit ngantek model kaya baju perang. Jadi lara tenan penyakit kulit nemen, gak trimo panu men. Iku gak trimo panu rata wae sampeyan wis lara kabeh iku gatel. Ini gak iki malah mbrenjol-mbrenjol kayak baju perang. Iku wong sing meratapi mayit nggih. Meratapi ketika musibah. Dan iki kenapa anaikah wong wedok mergo biasane sing meratapi mayit wong wedok. Kula gadah tangga riyen anake meninggal dhekne wong gero-gero guling-guling ngantek nyemplung kali. Ngantek nyemplung kali dicowekeli wong akeh. Iku termasuk jenenge meratapi mayit. Iku dosane gedhe. Nggih sampai dhekne entuk nek gak tobat iku mang nggih hukumane nggih. Anaikah padahal wong jahiliyah ge biyen iku nek gak meratap iku urung termasuk sayang ning gone keluarga. Nek keluargane sing meninggal kok dhek gak iso nangis, nyewa wong sing tukang nangis. Piye sithik mayit memang ditangisi. Heeh. Piye sithik ana sing nangisi, nek gak ana sing nangisi saru. Mergo wis menjadi adat budaya jahiliyah. Cara saiki nek gak ana ngrubengan tahlilan 7 dina kan saru ngono tunggale cara saiki. Nggih. Kleng-kleng ketok saru ketok piye ngono umume ngono kan ngono. Ya kan ngoten nggih. Dadi ngono, dadi wong biyen akeh sing nglakoni perkara apa? Perkara saru nek gak dadi kok gak ana sing nangisi piye saru ngundang tekang nangis dikongkon nangis gero-gero ning kono kan. Tesih wonten. Lho, karena apa dianggap tidak sayang nggih. Dianggap tidak sayang mbek keluarga. Padha mbek kita misalnya gak ngadakno 7 dina, 3 dina, 14 dina sampean dianggap gak sayang keluarga. Hampir sama lho nggih. Kula mboten ngarani sama persis tapi hampir sama nggih. Nggih. Budaya jahiliyah.
Nggih. Iya sampean kan diarani gak sayang keluarga nggih. Gak anak yang berbakti misalkan seperti itu nggih. Rawahu Muslim. Walahuma lan iku kedue Imam Bukhari Muslim an Zaid bin Khalidin saking Zaid bin Khalid Al-Juhani radhiyallahu anhu qala salat lana nggih. Lana iku nek ning nggone saroe bimakna bak. Paling ning kono ana ning nggone saroe sampean nggih. Lana iku bimakna bak nggih. Ngene iki nek gak roh saroe ya repot memang. Lana iso lam iso bermakna bak nggih. Salat lana kelawan kita sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat subuhi ing salat subuh. Bil Hudaybiyati ing dalem tanah Hudaybiyah. Hudaybiyah itu sekitar 20 km dari Madinah. Berapa? 5 kilo. Nek dari Madinah lebih jauh nggih. 20 kilo sekitar mboten kelenten. Ala ithli samain nggih. Setelah turun hujan nggih. Ala ithri iki maknane ala ithri iki ala ing atase ithri sama ini yang mengikuti langit asine yakni hujan. Kanat kang ana nggih. Apa udan mau iku minal laili saking wengi. Dadi ge bengi udan subuhe mau salat subuh bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma sarafa mongko nalikane rampung sinten Rasulullah akbala mongko madhep iku akbala nggih iku salah cetak niku. Akbala ngoten nggih. Akbala mongko ngadhep nggih. Sinten Rasulullah SAW alan nase ing atase menungso yakni para sahabat jamaah nggih. Jadi bar salat madhep jamaah. Qala matur sinten Nabi Muhammad SAW terusan kultum nggih. Hal tadruna nggih. Apa ta weruh sapa sira kabeh madha ing apa nggih. Qala matur sinten rabbukum robe sira kabeh. Kira enggak apa yang diucapno Allah Subhanahu wa taala ketika setelah turun hujan ini untuk pagi hari ini. Qala matur sinten para sahabat Allahu wa rasuluhu a'lam. Allahu ta'ala wa rasulan utusan Allah ku alamu luweh ngerti. Qala matur sinten Rasulullah SAW asbaha ing dalem iki wektu esuk min ibadi iku setengah sangking hamba ingsun mukminun ana wong mukmin, ana wong kang mukmin, wong kang beriman. Bi kelawan ingsun wa kafir lan ana wong sing kafir. Jadi esuk iki ana wong sing iman, ana wong sing kafir. Jadi asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. Jadi khabare asbaha min ibadi niku asbaha ing dalam waktu esuk min ibadi iku setengah sange hamba ingsun mukminun utawi ana sing beriman bukan utawi ana sing beriman bi kelawan ingsun wa kafirun lan ana sing kafir. Dadi esuk iki ana sing iman ana sing kafir gara-gara hujan iki mau. Fa amman qala fa amman mongko anapun utawi wong qala iku lamun ngucap sapa man ing ucapan mutirna bi fadli wa rahmatihi. Mutirna den paringi hujan sapa kita bi fadli kelawan karone Allah wa rahmatilan rahmati Allah. Fadzalika mongko utawi mengkono-mengkono nggih. Mongko utawi mengkono-mengkono man iku mukminun iman soman bi kelan sun kafirun tur kafir bil kawakibi kelan bintang-bintang. Jadi nek esuk-esuk ana wong setelah ge bengi udan terusan utawa sore-sore nek udane esuk kan ngoten. Sing penting nek bar udan nggih. Nek ngucap mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi iku doa setelah turun hujan. Nek pas hujan kaya apa doane? Saya eling ta ora? Allahumma shayyiban nafi'a. Iku dipakai terus. Mergo apa ketika sampean hujan gak mbok pakai sampean hafal lah nggih. Sampean hafal lah gak mbok pakai iku bakalan lali. Jadi wis hafal lah sampean gak pakai bakalan lali nggih. Nggih, termasuk kula iku duwe hafalan kuatah ketika gak sering tak nggo dalil ana laline. Dan macen ngoten. Heeh. Jadi ana laline mulane bocah cilik-cilik TPI kadang dilombakno bareng hafal doa iki tapi wong tuane nang omah gak iso doane yo gak tahu doa nek mlebu WC gak tahu doa nggih dan lain sebagainya akhirnya anake gak tahu dikon praktekno wis apalah sampean gedhe lali tapi nek hafal sampean praktekno langsung eling nek carane ngene sampean bareng ngapalno nggih Allahumma shayyiban nafi'a misale kok terus turun hujan sampean kok lali goleki ya terus berdoa ngono terus kok idedep eling terus kan nek lali goleki tulisane nggih waca ndonga mek maca lah gak apa-apa kan kula riyen niku
Nggih ngoten kawitane nek ketika lali tak goleki, piye kae kok iso lali, goleki sehingga nanti ingat mergo hujan uga terus ya. Hujan kan gak terus. Piye kae doane ya misale ngono. Nah, dicari. Iku resepe. Nek gak diamalno lali, kaya Al-Fatihah lho dienggo terus kan gak lali. Tapi aja ngenyek nek ana wong lalinan. Nek wong lali aja mbok nyek. Mergo gebiyen ana ceritane ku wong maca surat Al-Kafirun dinyek perkara kebulet, kan ana ayat sing kembar. Terus akhirnya dekne sing ngenyek mau malah kebulet maca Al-Fatihah kan ngoten. Iya, mengko ngono iku hal yang biasa ngono lho. Malah kebulet maca Al-Fatihah. Mulane aja geman goleki kesalahane wong liya nggih. Mesti temok mbok goleki kesalahane engko sampean salah dhewe kan ngoten. Temok nggih. Wong kula kadang ngrungokno rekaman kula dhewe niku, lho, kowe nane kok tak waca ngene ngono kadang ngoten nggih. Mergo kadang mokor sepintas tok nggih. Terus jadi nek muni mutirna bi fadli wa rahmatih nek tenang muni ngono nggih, maka dia termasuk iman ning gone Allah mbek kafir ning gone bintang-bintang. Wa amma man qala, lan ana pun utawi wong qala iku lamun ngucap sapa man ing ucapan mutirna binawi kada wa kada, mutirna den turunake hujan sapa kita binawi kada kelan bintang ini kelan sebab nggih, kelan sebab bintang ini lan sebab bintang ini, fadzalika mongko te mengkono nggih. Man iku kafirun nggih. Kafir sopan bi kelan ingsun Allah, mukminun tur iman sopaman bil kaukabi terhadap bintang-bintang dianggap apa? Dianggap iman ning gone bintang-bintang karo Allah Subhanahu wa taala, yakni wis berbuat kesyirikan. Tapi ini syirik asghar nggih. Iki mang tak gano tafsire apa tak wacana tafsire iki kok wis entek wektune ya. Walahumalan iku kedue Imam Bukhari Muslim min hadis Ibnu Abbas saking hadis Ibnu Abbas maknahu yang semakna dengan hadis di atas mau nggih. Wa filan iku setengah saking apa iku jenenge setengah saking isine hadis. Kala ngendika sapa ba'duhum sebagiane wong akeh nggih. Dadi ana wong sing muni lakot sedekah nau kada wa kada. Uga mutirna unine kemangan mutirna binau kada wa kada. Nggih. Kami diberi hujan karena bintang ini dan bintang ini. Sing ning liwatane lakot sedekah nau kada wa kada. Sungguh benar bintang ini dan bintang itu. Yani tenan yo tibake yo. Mulane bengi kan ana bintang iki mulane turun hujan seperti itu nggih. Fa anzalallahu hadil ayah, maka turunlah ayat ini nggih. Termasuk fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamul ta'lamun adzim innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahharun. Tanzilum min rabbil alamin. Afa biadal hadithi antum mudhinun wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun. Iki berkenaan dengan orang yang mengatakan laqad sadaqa nau kada wa kada mbek mutirna binau kada wa kada. Ketika orang mengatakan itu di dalam surat ini nggih, iki gak usah wacana wis bar entek wektune nggih. So insyaallah pertemuan besok nggih. Saya satu pertemuan Pak nggih sebelum Ramadan. Ya nggih. Jadi dikatakan oleh Al-Qur'an bahwa orang yang mengatakan itu apa wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun, dia termasuk mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala nggih. Hati-hati nggih. Mbon wonten pertanyaan menawa nggih. Kaitannya kali nahwu dulu kan pernah kita memahami al-ilmu tarasul wa masyiwa wa fatrun, sehingga kita ketika sing diwajib dijalankan Quran dan hadis dan faraid. Nggih. Dulu menganggap ilmu seperti nahwu, sharaf itu ternyata hanya kiasan ataupun itu siapun kalam yang bagus. Ternyata kalau tidak memahami nahwu dan sharaf, kan dulu memang pernah punya kepahaman itu manqul, sehingga kita mengambil gak usah belajar bahasa Arab ya, nahwu sharaf gak usah ngoten nggih. Itulah makanya pokoknya diterangno ustaze ngono melok ngono ngoten mawon ngoten nggih. Terus ternyata ketika kita ngaji terus ya akan lebih paham, akan merasa bodoh. Memang dulu kita kepahaman selain wa masyiwa wa fatrun, selain itu nggak perlu lah, nggak wajib. Tapi ketika kita sudah makna yang sekiranya ada khilaf dan pembenahan nahwu sharaf ini. Ketika dari imam berarti sejak dulu. Sejak dulu nggih. Jadi apa itu
kita memahami bahasa Arab tanpa ilmunya, nahwu sorof itu hanya sebagian, sebagian ilmu alat untuk memahami bahasa Arab, sebagian saja, masih banyak lagi. Dan ketika kita tidak bisa itu, maka pasti kita tidak bisa paham. Pasti tidak bisa paham. Mulanya pemahaman kita bagi yang belum memahami bahasa Arab itu kita tetap mengekor dengan pemahaman orang-orang yang bisa bahasa Arab. Ora kena dimaknani diterjemah sakar PD dewe, ditafsir sakar PD dewe, nggawe majelis tafsir Al-Qur'an tapi gak iso nahwu sorofe, gak iso meneh kok ilmu tafsir kan wonten nggih. Makanya itu pemahaman yang mangkul tadi artinya dari guru ke murid. Nah, nggih, iku memang sebenarnya iku pemahaman yang salah sebenarnya untuk mendoktrin murid-muridnya agar supaya gak pinter, nek gak pinter kan kesalahane gurune kok gak roh. Wonten mawon iku termasuk kelompok kan wonten kelompok sing wonten. Jadi gak oleh belajar bahasa Arab, pokoknya sing tau nekno iki sampean catet ngoten tok niku wonten. Terus kelompoknya Pak Hasim dulu nggih. Nggih ngoten mawon nggih. Jadi iku penting jenengan belajar sakniki nggih mboten napa-napa nggih. Wallahu taala alam, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.